Maringi pitedah margi zaman sampun kualik sing bener dadi lali. Ngerasa kereko-reko poro akong mung rebutan kursi lali sumpah janjine. Jaman kembali sing apik dadi dosa, sing ala dipuja, sing salah dadi kuwasa. Donya wis tuwa
waskita tiba ilmu kalingan derajat lan pondo ati jerit laku wis adoh saka syariat. Derajat pangkat lan mulyane duni waskita tiba ilang kawikaksanane mung pinter dalil lan ningali marang rakyate waskita tiba ilang cahyane Kesasar ning zaman sing tansah bingung Gusti paring
bakal dadi wong sing dhuwur, nanging sing murka bakal tiba lan ajur. Dadi manungsa sing mulya, sapa sing sabar bakal dadi wong sing dhuwur, nanging sing murka bakal tiba lan ajur. Ati tunduh mugi pinaringan pepadhan.